umpama aku rawati dosa lara tak wales lara kaya tatu sing tak tampa nanging aku ra mentala umpama aku wis ra duwe rasa dik cahya lilo sampean arep nglakoni apa nanging atiku wis kadung tresno sampean mas seneng lirik wong wadon liya ora eling nalika semono susah seneng bareng kabeh dilakoni eling mbok yo kowe eling eling mbok ndang enggal eling janji atimu ora ono liyane nyatane ning mburi kowe seneng nggodho liyane aduh Gusti kuatno atiku doa Gusti sadarno pacarku Iya, mbok tambah dalu tambah meriah. Dasar piyantune bagus beksane halus. Nggih Mas Rokim sak wadyabala gumpan nuwun ingkang tanpa pepindhan ingkang sampun derek ngregekaken swasana. Sampur candhaipun kula aturaken dumateng sinten niku? Niki Mas Agus. Bapak Agus tasih wonten kadhapuk kalian Bapak Rebo. Kalian Bapak Suharjo. Bapak Panut. Monggo sekawan ya 4 personil dipersilakan monggo ingkang sampun katuran jumeneng. Isih maneh Mas? Isih maneh? Iki jek siji. Bapak ini. Oh iya Mas Gunawan mariki. Iya Cak Gunawan tak catet. Nggih, mergo niki wau aku tekone Guriyuk mau ya ngono. Berarti Guri ya Guri ngono. Mantun iki persiapan Mas Gunawan kali Bapak Rusdi. Monggo ingkang sampun katuran mau monggo jumeneng. Nggih, Mas Agus. Kalian Bapak Rebo, Bapak Suharjo, katuran jumeneng monggo. Ya, gendingin nopo? Popo wangi. Oke, setunggale. Sekawan kok wong Pak Panut, pundi Pak Panut? Ya Bapak Agus, Pak Rebo, Pak Suharjo, kalian Pak Panut. Ya apa? Pundi kok kamu? Monggo sekawan. Walah umeke laren rapat memburi. Iki lho kok gempar iki kadung munggah. Saweneng aku. Iki jingkrak. Nggih tasik. Ya. Jok lali tanggung jawab. Wis ora ngarah atik lali iki. Nggih. Pupur wangi kepelut gurine. Apa?
Sejuta cinta dangdut. Nah, pupur wangi kepelut sejuta cinta dangdut, sejuta cintae. Ya. Ayo dok, ayo dok. Oh iya, ya, ya. Iki yen mbok tinggal lunga aku ora suwe aku bali ora citra yen netepe janji
nanging caket sakjroning atiku gonku nandang tresno iki wis inodrat sakdeming lampahi sama sopo ngendut datang hatiku wis kepelut